jadi gak sopong lho kok iso niki Mas Mondol pak. Oh yang jenisnya Mas Mondol ini? Mas Mondol pelawak terkenal, pelawak yang paling handal termasuk dagelan serba bisu. Hehehe serba bisa bisu gak terlalu karung yang ini niki Mas Mondol iki sowan neng Sumberjo. Sumberjo iya gak? Iya gak? Iya gak? Sowan neng Sumberjo dalam rangka bersih desa. Oh bersih desa, malam hari ini bersih desa utawa sedekah bumi awak mato hato soko ngami apa sing arep gawe neh iki karo warga kene. Wong wis wani iki perdana to. Iki perdana kuwi arep ninggali apa arep meneh apa kanggo warga kene. Pangan dhewe menek apa ning wong kene. Piye to bocah iki iso tak tegese iki mulih. Eh, to. Iki tegese kuwi tekan teko rene. Kuwi tegese kuwi arep nyumbang apa kanggo warga masyarakat kene ngono lah ngono. Wong kene rene iki golek ora arep nyumbang. Boleh apa nyumbang orang lho karepku ki masyarakat Sumberjo ki ben piye ngono lho iki ben ngono ae wong Sumberjo ki mbok menehi apa ngono lho ndol tangan dhewe rene kok diweweh ngono Sumberjo ki lho ben maju dikapakne disuruh aduh aduh wis bocah rupane ra member omongan ra genah Sumberjo ini kan sebuah desa. Desa. Kepala desa ini Pak Dwi Santoso. Santoso. Paling orang ini bengiki penjenengane Pak Kades. Iki njaluk keringetmu setetes. Monggo marah kabeh dirak. Kok kono aturi gila sih njaluk keringet. Omongan antara sesama manusia lho kok gak iso. Desa nyambung iki jane menungso apa dudu janji? Iki jane menungso apa dudu? Du. Kepek. Wong jek omongan iso kok bersih karepe bersih desa iki kaya sing diaturne majiki kaya sing tak omong sing bersih desa iki terus iki jiwane lair lan batine supaya ora ana suker sakit adoh saka memolo adoh saka sukerto caketok ing kamu jenengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga masyarakat Sumberjo muga-muga tansah pinaringan panjang umur Allahumma amin akeh rezekine Allahumma amin sehat awake Allahumma amin lunas utange Allahumma amin sing utange lali Allahumma amin las de mekari gumrunase sumantara banget ini berarti ada visi ada misi ada pesan yang harus disampaikan karena naik dengan persiapan maka turun dengan penghormatan karena kowe munggah orang nggawa sangu orang membawa visi misi terus kowe arep omong apa laku sangu kalau mulai harus ter aku bisa kalau terus gini tegese sangu gagasan kalau penemu keluar kudu penemu apa kanggo bersih desa wah ngerak mau bersih desa rado kena ini loh belakangnya dicopet loh berarti kok pinter gue ini loh nah ujarnya siapa eh kang Jo ya sudah sirah kok beluluk Mas Cici Pak ngomong nek Mas Cici ngaran beluluk sarangan tuh kayak beluluk tak cilik-cilik malah ngelaknya jadi kayak pentol corah jadi ngamur pentol corah lah pagi ini ngono tuju beluluk tuju pentol corah lah bang tahu bulat digoreng dadaan 500-an langsung kok gila langsung astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura Mas nembe ngertos niki kula ternyata apa dadi koncone mondol 5 tahun lagi ngerti iki ternyata mondol niku unyeng-unyenge 5 ana kok unyeng-unyenge 5 termasuk aneh lan iki lho nyatane siji loro telu papat limo eh pitu Mas wis pitu loro iki pitu ya Allah ya Allah masa pitu ora percaya to bener-bener tidak pinten Mas masa kok pitu lho pinten Songo, oh, baik ternyata. Ya Allah, abang aku dari kancamu 5 tahun, karo dari kancane dalang iki 5 tahun nih. Lagi lu nek bengi iki wong loro iki katara kabeh. Lah kok iso? Katara iki untungne muni 5, muni 7, kene muni 9. Kuwi jenenge wong katara raruh berarti. Lah sing bener, sing bener 20. Lho piye? Iso, iso. Wah, iso. Kuwi kok kancamu seneng ngono ta? Wah, kok ora oleh
ngesuki nang lo ha maaso biri pecek ketitik ala ketara wong sabar ditresnani Gusti Allah lah ngono lho jane yo ngerti kok iso iso sirahe api lho Mas nek panjenengan ngadem blangkon ketok piyayen iki iso dibalan iya kula ngadem blangkon semangat ku tinggi tok gagalan ketok ketok masalahane ya ha iki lho ndak iso iso kaya ngene iki ya Allah Gusti nyapa sirah kaya kenong iki saged muni lah mosok to Riman, muni tak? Kau tak muni? Ramuni, ini muni. Api. Kedok asale sapa kira? Gas kurembo, itu bayaran kira. Maaf dua, yang kuih bayaran itu ketok, gak kira mosek. Mau jelas, langsung. Bersih desa sedekah bumi, kue harus menyampaikan apa? Jenenge bersih desa atau sedekah bumi? Piye supaya desa ini resik kuwi ngono desaku weh kok tak idoni loyang lho lho aduh-aduh kok ngawirine kok gagasane mung cetek ngono lho masyarakat iki kabeh yo ngerti nek resik iki disapu kabeh yo paham kok iso maksude iki cetek men lho pengalamanmu lho maksude ora disapu nganggo sapu soto atau sapu kleti ora lah maksude sapu sapu kuwi enak empat huruf weh sapu itu terdiri dari empat huruf S-A-P-U nek diwaca sapu S-A-P-U diwaca sapu ada arpe enek maknane maknane? Ini Mas Yusrok, katanya ini Mas Yusrok nyil sapu yang pertama huruf S apakah artinya S? S artinya sabar dadi pangarsa ning kene kaya dadi pemimpin nang kene kudu sabar ngladeni masyarakat sakmene akeh sing maneka warna penjaluke daerah Sumberjo sebagai pemimpin sebagai kepala desa kudu duweni sifat sabar sabar contohnya kaya aku iki wong sabar sak ngalam donya iki liyane aku renek lah alah potonganmu ya tutup gula omongan tekan dinji kok sabar sakalam donya maksudmu piye lah nek kowe karo aku lho sing sabar aku yo ora iso tenan aku yo wong ahli sabar lho tirakatku gede lho padak karo kowe lah nek kowe sabar tak takoni oke silakan misale bojomu digodho wong kowe nesu ora bojo digodho wong tetep nesu yo nesu to garwa sigarane nyong tetep nesu ngamuk kurang sabar bojomu digoceng mau gue nih hotel, gue nusuk merah nusuk ke mas gini ke bocah ini jadi wong lanang wong lanang, harga diri ke mas garwa segaranya nyawa bojo di kolam sabar rasa baik bojomu di gue nih hotel, ramu nih seminggu, gue nusuk merah ini bocah pijit tadi ya tetap nusuk berarti kue kue kurang sabar cek sabar aku berarti lana kue saiki pemegenti tak takoni bisa bojomu di gondok ada wong orang nusuk aku sabar di goceng wong sabar ora nesu aku nek hotel seminggu ra mule ora nesu aku sabar lah kok iso aku wis pegatan kok amin banyolan ngene biasane tumbus mas biasane lah banyol ngene mule pegatan tenan orang etok wong sabar kok etok mau kaya tenanan kuwi yang pertama SS yang kedua A apakah artinya A? Amanah weh dadi pangarsa kudu sing amanah amanah dari rakyat kuwi kudu disampaikan dengan benar aja nganti korupsi weh hebat hebat mas model bunyi iki jan meletik tenan ya yo meletik pokoke akhir jam 12 munggah niku mas model uteke encer wah saking encere ndak sering metu saka kuping bareng kok opo SA yang ketiga P apakah artinya P P kuwi pinter dadi pangane kudu sing pinter, aja nganti bodho. Wong bodho ngono dadi pangane wong pinter. Contone kaya bojoku. Bodho, goblok, goblok. Lah kok iso? Bendino tak pangan. Bocah rupane kaya marmut. Pinter artinya cerdas, cerdas. Pemimpin masyarakat harus dilandasi dengan kecerdasan intelektual dan kepintaran skill sumber daya manusia harus mendukung. Harus mendukung. Oke, SAP yang terakhir. Ulet dadi pemimpin iku dhisik ulet dadi misalnya anggaran desa kita kudu iso nyebrang anggaran saka kono nggo bangun desane nggo majukan masyarakate kudu sing ulet
nyogrok anggaran saka kono kanggo bangun sing kene, nyogrok anggaran saka kono kanggo bangun sing kene, artinya ulet-ulet cocok sarujuk dan saya sangat setuju Mas Dici. Awit dawuhipun para pini sepuh, wong kuwi nek tekun mesti bakal kedekatan. Sapa sing temen mesti bakal tinemu. Sapa sing gelem obah, gelem gemregah mesti bakal mamah. Mulane kowe ngadeg kowe pola aja mung lungguh sira tumpang. Nek wong lungguh sira tumpang kuwi tandane wong keset, tandane wong lumuh, ora duwe asil. Asile akeh sing ngadeg tinimbang sing lungguh. Padahal ora kowe. Asile akeh sing ngadeg tinimbang sing lungguh. Berarti kowe goblok. Kok goblok ngaku lho. Wis saiki iki Mas Didi iki dadi apa? Dadi dalang. Dadi dalang ngadeg pol lungguh. Dalang ya lungguh tenan. Ya lungguh ya dalang. Lah kok bayarane akeh kene sing lungguh timbang awake dhewe ngadeg. Malah sok-sok jadi potong karo dhek. Eh wabune. Tantu mabuk kowe kok. Iki aja menjatuhkan harkat martabat Mas Didi iki bisana lho. Mas Didi iki gak tau motong kakang. Mik nyatut. Padha wae. Ora tau kok iso. Marep karepku sing tak karep nek mbok kuwi ngadeg mbok kuwi lungguh. Sing penting tanganmu gelem gemegyak. Tanganmu gelem bengok. Aja mung gegem nek tanganmu gegem ora duwe hasil. Asile akeh sing begar timbang sing gegem. Asile akeh sing begar timbang sing gegem. Kowe goblok ya. Lah kok goblok kowe kenal Chris John ora? Kenal Mike Tyson ora? Ya kenal. Kae dadi apa? Petinju. Dadi petinju kae tangane begar kok gegem. Ya gegem nang. Lah ya gegemnya saat temane lo meliatan. Tumon Chris John tinju tangane begar kaya napuki marang tuamu. Ini yang dulu tak omongi ya. Maksudku ini mau ngadek, mau lungguh, mau begar, mau gegem. Sing penting gelem pola, gelem obah. Aja mung turu ning dhuwur kasur. Wong nek turu ning dhuwur kasur kuwi dadi kembang amben gak duwe hasil. Obah pola aja turu ning dhuwur kasur gak duwe hasil. Wong ning dhuwur kasur gak hasil. Ora duwe. Ora mesti. Apa iso katon nggoku kae lho. Kayane mung ning dhuwur kasur karo bayarane ya akeh. Ora enak wong medhake ning dhuwur kasur duwe asil iki enak. Enak tonggo tonggoku kuwi lho. Gaweane ning ndi? Ben ning dhuwur kasur karo piye? Karo asile akeh, asile akeh. Ora lho tonggomu dadi apa? Dadi begeget. Cangkem nek rata di sekolah ning ngene iki lho sing ra seneng karo kowe iki. Kesenengan ini menjatuhkan harkat dan martabatku karo Mas Didi sebagai dalang pondok dan sebagai pelawak pesantren. Lah iya. Harga diri iso jatuh gara-gara kowe iki lho. Kok iso gara-gara aku? Lah wis ngomonganmu ceblak ceblur lho. Wong iki sedekah bumi. Kowe kan jeling ketembunge wong Jawa biyen. Ya, wong sing gelem sedekah kuwi ora roboh, saya bakok, ora melarat, saya kuat, ora rugi, malah bati, ora lokak, malah kebak, tuna satak bati sama gini ya paham kowe, aku. Wong kuwi nek sedekah ora roboh, malah saya bakok, ora melarat, malah kuat, ora rugi, malah bati, ora lokak, malah kebak, tuna satak bati sama. Lah dene ya paham mulane urip ning alam donya sing sedih lho. Wong urip iki napa to Mas? Mas nggih to. Ibarate mung mampir ngombe, bondo kuwi mung titipan nyawa mung gaduhan. Mulane kaya bengi iki sedekah bumi duit. Duwe asil disedekahke, bondo disedekahke. Hebat iki. Kuwi kowe kok jeneng kocluk. Kok malah ngocrukne. Bocarimu iki bondo iki mung titipan. Bondo titipane Gusti, titipane pangeran. Kok malah mbok pepeno sing wong. Lah kudune, kudune diopeni. Lah kok iso? Misale, heh, kowe titip sepeda motor bakal mbok jupuk ora? Tak jupuk wong aku titip. Kowe titip helm bakal mbok jupuk ora? Tak jupuk aku titip. Padha karo kuwi Gusti Allah nitipne bondo ning kowe kuwi kon ngopeni. Ora mbok wewehno akeh. Sak wayah-wayah kuwi bakal dijimuk karo sing dupe. Karo Gusti Allah takon do. Bondo sing tak titip ning kowe mbok endi? Pun kula wewehno wong akeh kula sedakoni. Ayo, ijoli. Ijoli nang opo? Orang jadi ini memang aliran apa tuh jadi ya Allah Gusti lho Gusti Allah pada ini remoro tuane ini Gusti Allah ini pangeran sing gelar jagat sing ngecat lombok sing maha rahman maha rahim maha welas maha asih tur meneh Gusti Allah mono ora sare lah nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa
nang bocah iki. Wis ngene-ngene tak rong ngene-ngene. Nggih, kowe iki jenenge jane paham wong sedekah ora? Paham. Wong iki nek gelem sedekah, kuwi mesti oleh rahmat. Wong sedekah mesti oleh rahmat titik. Paham ora kowe? Paham. Sedekah oleh rahmat. Sedekah oleh rahmat. Kowe sedekah ora? Ora. Sing sedekah bojomu. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Lah, kowe padha karo nyetakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso dijogo? Arep wae ana rahmat. Aduh, gendut. Ya Allah Gusti. Tak gacok gasmu ya, Mbok. Kowe wong sedekah oleh rahmat. Ya, wis sedekah ora? Ora. Sing sedekah bojoku. Lah iya sing oleh rahmat iki bojomu. Kowe nyedakne aku pegatan karo bojoku. Kok iso? Arep wae ana rahmat lho. Maksudnya wahyu. Nah, malah rumah karo wahyu koyo ngono. Eh, iki ngene lho. Nugroho. Lah, malah dikoyong telu rahmat Nugroho. Karo sapa mang? Wahyu. Piye ta bocah ora tak saiki bojoku nek ndi ngene lho. Nek omah, cek urip. Yo cek. Bacok ndase ngene lho bojoku. Oh, iki dagang sadis. Ora sadis piye wong dijak omongan tenanan nang cicengengesan sopan ning Sumberjo. Apa sing arep mbok pamerne, apa sing arep mbok sampaikan si nambi kalane nganggur diak-diak paton kecandak gremet-gremet patone slamet. Mumpung disiapi. Ha. Oke. Iya kenah. Pesindel marang kok hebat kaya ngene kok iso. Kuwi apa ngerti sindel iki perawan karo sing bojone apa iso ngerti. Ora ngeri aku piye carane ngerti. Sindel iki perawan karo sing bojone kena dititeni saka pipise, Mas. Kok iso saka pipise? Lho, aku paham. Aku masalah permuyuan dan perpipisan tak selidiki. Apa iki? Titik wong wedok iki perawan karo ora. Delok saka muyuhe, delok saka pipise. Heeh. Nek perawan iki kaya mbak iki loro iki jelas perawan. Masalahe mau pas ngono. Wis iki tak wis. Sing kita pijet perawan, Mas. Masalahe mau pas ning toilet, tak rungokne suarane pipis beda. Pinter iki. Ribel. Ribel tak rungokne suarane. Mati ribel. Ora nek bajet ribel tapi dadi masih perawan, masih perawan. Ribel nek perawan ya. Itu karo lagi iki sing ngomongmu bokoke gedhi. Suarane beda, Mas. Beda iki. Iki suarane kaya wong ngigar keramik. Piye kosong? Ketoke komisar diundang ning ngene, Mak. Kowe duwe bojo? Iya, berarti wis ya minimal anake nek ora loro ya telu. Loro telu. Tapi beda karo Bu. Nevo. Mboten yang piye, Mas? Pirane wis beda. Piye wis ora jos, wis ora kuwi ya terus yo sok kan wis 70. 70. Kalah mlebu bujete iki suarane ngene. Piyok. Makne opo? Kaya dua larana. Piyok. Wong wis sepuh, Mas. Cinge jemenake, kowe milih sing ndi? Aku sing tengah. Sing ndi? Sing ndi ya, Jan? Iki lho, malah paham aku hobine sing lemu-lemu. Pecel lele. Pecel lele. Kaya sapa tenan iki? Pecinta cewek lemu-lemu. Lah piye timplah timplah kaya duduh bule. Sing di coba sing di. Merong pirsa spane ta? Urung to. Iki jenenge Mbak Umi. Mbak sapa? Umi. Oh, mau Mbak Umi, Umi. Umi. Hah? Umi, Umi. Mau Mbak Umi, Umi. Bukan udah ya. Lah, ayo duduk, duduk. Duduk. Sinden yang bodinya seperti ini, sang ini termasuk empat sehat lima sempurna bergisi langsung. Lebih lagi, ini kode yang ini ya.
dadek non misal bisa dadi kasur neng dua bisa dadi selimo limo tiringan bisa dadi guling-guling kalau nona setengah jam neng sikil bisa kram mau ini terus orang takut orang bimbang tapi aku kok kering tau mas loh tanya lu ngopo-ngopo wis kering itu menandakan sinyal-sinyal bahwa antara Mas Montoy dengan Mbak Bimbi itu ada unsur-unsur perasaan yang bagaimana gitu aku kelingan loh mas kelingan apa bu? Nyawang gundung terus kelingan singura-ura kelingan katen bak apa? Katen bak sak meni lu kupingnya sak piro nah yuk coba berkenalan dengan Mbak Wiwin Mbak Umi-Umi mustika neng jagat mustika neng jagat neng jagat orang mau papat neng dunia orang mau nemo neng bumi yang mesti siram mesti tak tersenang ya paling orang yang awak ketemu dengan seorang wanita kalau cewek sing wayu ini kayak gini harus gue kapak nih lho mesti aku ketemu orang sing ini jadi hatiku pengen gandring terus gandring gandring ini yang darah sumber jauh ini kediri yang terkenal ketoprak Mas Kurus ini nyali ke semua kenapa esak mono lho Pak Alonso oh iya ini pengedat ketoprak Wahyo Budoyo Wahyo Wahyu Wahyo Wahyo ini belajar ngundang ini melok kono bisa makanya kamu harus menunjukkan malam hari ini kue kudu iso ketopraan oh, iya, tunjukkan paling tamu lakon kedirinan Mbak Wiwin dari Demi Sekartaji awakmu dari Panji Tengkorak Panji Asmoro Batang Panji Asmoro Bangun iya kue Panji ini kena Demi Sekartaji Dewi wong wedok sekar kembang taji entuk berarti Mbak Wiwin wong wedok sing layai dientuk kue Panji Asmoro Bangun Panji Pusoko Asmoro Seneng Bangun Tani kue biar Pusoko sing seneng aneh Tani Dindu ngopo gue ngantuk Mbak Wiwin Dewi Sekartaji Dewi Sekartaji duduk tak siar no Thank you.
iki lho mulai Kayak
gandeng ini yo alon ae. Wong gimana? Adane rupane sire iku pridane. Loro. Pi loro apa? Loro apa kowe iki? Loro untu. Asli ta? Kata-katane yo. Roro. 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 Yo yo ro. Yo ro. Roro. Kaya ngono degane kambil lincu becane sing duwe bojo degane kambil gading becane sing iso nganti bebasan prik kuning mangkruk ning pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok lencer kuning merah ati sapa wonge ra pengin nyimpok iya dak cepak ge pas kok suara mak yang buka botol yo. Pripun kang Mas? Upama mulut rokmi. Iki jenenge ditenane Mas. Rokmi. Lah iya rokmi. Rokmi kok rokmi. Iki mah iki dapat. Iki tenanan. Iki tenanan to Mas. Tenanan. Lanang ya lanang kok padha. Aku kok gak mentol. Sebagai seorang lelaki
sebagai seorang pria yayi, seliramu bakal gak gendong, gak ojong, gak sengkak kena luhur pinoko garwo prameswari kini caket omar pun gak ojong. Bisa ngomong nih? Tangannya. Seliramu bakal gak gendong, gak ojong, gak sengkaknya orang nyalang kubur. Walang lo pendemu kubur. Sengkaknya ngaluhur, sengkaknya ngaluhur pinoko garwo prameswari. Pinoko garwo prameswari. Ayo sirah. Ayo sirah mu tak gendong tak ocok. Nyapa? Aku mendilai ceblok. Wajah aja menjatuhkan aja semurah banget loh, Pi. Iya. Itu sosok kamu tinggal rakwat. Ayo baca. 75 loh mas. 75. Alah, 75. Rok banget diatasi. Atasi. Terus kan dong jamu yang dia lihat. Ayo tak gendong tajam. Bismillah. Ini apa? Bisa aku yang babut telo. Apa sih? Kuat berat gue. Orang aku sih nyerah. Pasrah. Ayo terus nih. Sistem terus sih mas. Kau diem. Lumampah tanpa bah. Marah ya ini. Lumampah tanpa Madiane, Madiane, mana ya ini kurang-kurang, salah kurang-kurang limo, Ing Madiane, Solo Nidi. Temah gonjing nakin jomeng pakulingan song nonton sing dinabuh para dewa sing nglatih krawitan ora mondol ora iso mangan mas mondol iki termasuk monggo wiku wiku wijawara hambring niki mas salate gangan lho monggo wiku wijawara mondol hambring ribut sampeyan iki cobakan iki guru ayun-ayun buka saka bonang ayun-ayun buka saka bonang iya mas ngono iya iya nem loro cici rolu nempyong nempyong balungan untuk TV rolu roci lumo loro molu roci lumo loro nem lumo nem roci nem molu nem loro luci roko kopi kopi apa bener mau iku mau iku di jalan habis membeli pun sama hampir sawit iki buka saka bonang. Piye, Dol? Nem molu ro cici rolu nempyong nempyong. Kok padha karo-karo, Dol? Banten gamelan iki rada mirip-mirip. Ibu Pertiwi, Dol. Ibu Pertiwi saka bonang. Piye? Nem molu ro cici rolu nempyong nempyong. Kok padha neh? Banten gamelan rada mirip-mirip kok ngene. Anu, gening pantalon. Pantalon. Jujur bau, jujur bau. Kare bilang bau e sapa sih? Matalan wayang kowe iso ora? Ya iso. Piye? Nem nem loro cici rolu nempyong nempyong. Kabeh ngono. Ha apa ya berkuwi kok. Mbak Presti lah. Apa? Apa Mbak Sindro manut? Sesi deman saged, srihune saged, pun dangune nggih saged. Wah, terserah.
Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Heeh, ya Gubuk Asmara itu tak gubuk. Ya. Digerak rambutan sing kedua digerak badan jaranan ya, Cak. Oke. Ya, Gubuk Asmara bukane piye, Cak? Namanya Loro Siji. Wah, kok wabuk lambemu ya. Yo.